Besok nek dunia ketiga masih Amerika ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Australia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh, sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawa nang negara Londo palsu. Masih sing digawa nang Jepang palsu. Kula ngomong ngene iki wong ngeruh dhewe kok. Nggih. Kerajaan Majapahit itu bekasnya saja tidak ada yang tahu. Dan di mana letaknya kerajaan Majapahit? Tapi mengapa keharuman Majapahit makin lama makin memuncak, makin lama makin berkembang, sampai Raja Pat niku lho berbicara. Nih. Istana di dalam lautan, satu adalah di Jeddah. Seluruh dunia yang besar dan canggih sama sekali tidak dapat membuat istana di dalam lautan kecuali Saudi Arabia. Istana di dalam lautan yang kedua adalah di Majapahit, istananya mbok Nyai Roro Kidul. Nih. Ini pandangan. Jadi yang saya dalami, ada apa sih sebenarnya di dalam Majapahit kok terjadi seperti itu? Gimalah Eyang Ronggowarsito niku dawuh. Besok akhir zaman. Blitar jadi latar. Tulungagung jadi kedung. Kediri jadi kali. Kertosono ora ono, Jombang kambang, Surabaya jadi rowo. Majapahit kecepit, Majakerta ga ono apa-apa. Gus. Lha Eyang Ronggowarsito sing dawuh niku. Mulane sing cedhek Lapindo nang pindah nang Majakerta. Subhanallah. Jadi kula niki yo gak melok arek sekolah, yo gak melok arek ngaji. Kula niku melok awak kula dhewe. Percil anake kodhok. Aku dhewe anake mbok wis ngoten. Kula niki biyen mlewara. Tapi nduk kene lho ya kok ana sing nyukuli kaya kula lho ngoten. Ya Allah. Boten ngoten niku ya wis duwe pandangan dhewe lho ngoten. Duwe cita-cita dhewe. Para hadirin sing diarani pusaka Demak, Sabuk Inten Naga Sosro. Bapak Presiden Soeharto almarhum woleh golehi keris niku, nglumpukno keris semacam itu sebanyak 17, mbuh regane gak ngerti. Tapi kabeh niku palsu karena pandangan yang kurang tepat. Sing asli Sabuk Inten Naga Sosro niku biyen tau manggen tengen kula.
Laniki saking sing gadah ditumbas kali Bapak Presiden Soeharto pun dibayar, disaksikan secara lengkap dan baik di beto mereka mulih dewi laiku sing diarani naga sasra sing asli. Lho ngaten lho. Mulane nek ana kemanten anyar kok mulih dhewe ku arek sing asli. Asli wis asli. Lho ngaten. Dideleh ten ngen kula rong sasi niku gak gelem mulih. Mboten enten keris api. Kecoba sabu inten nopo sosro. Niki kehebatan Majapahit. Sampai sekarang masih ada. Nomor kali. Tenggene alas Bojonegoro. Tengtengahe alas. Enten griya alit. Kula tengriku lho. Awakmu lenge. Beneran. Mbok menawa iki sanggemmu. Napa, Mbah? Nggih meja niki enten kotak kayu ngeten iki. Sopo sing angkat kotak iku senajan cilik gak ono sing kelar. Apa maneh bu apa maneh njupuk klambine? Enten di sini napa, Mbah? Iki tinggalane Eyang Ronggolawi. Bodi cilik ga ono sing kelar ngangkat. Kula junjung kula pangku kelar. Kula buka saged. Tibake klambi onto kesumane niku nggih kain biasa. Kula jeber. Bolongane lengene niki amba. Tangan kula kula lebokno lho gak iso mlebu nyimpang. Kekuatan Majapahit. Nggih. Kekuatan Majapahit. Berarti duduk sanggemamu nak. Besok akhirnya zaman ono sing nrimo niku. Gitu kok Gus ngen ben anak kula ya napa. Utawa putrane niku. Sak modal. Jadi kula mboten sekolah, mboten ngaji. Tapi kula mendalami ada apa sih di Majapahit itu. Temu. Nggih. Besok nek dunia ketiga masih Amerika ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Australia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni. Negara-negara sing anti karo Indonesia ngebom nang Majapahit gak ngarahne iso muni sebab simpenan pusaka Majapahit niku masih utuh. Sama sekali belum dimiliki siapapun. Masih sing digawana negara Londo palsu. Masih sing digawana Jepang palsu. Kalau ngomong ngeten iki wong ruh dhewe kok. Nggih. Ruh dhewe. Lajeng ten ngene Malang, Gus. Ngene Malang. Ngene niku lho. Sing tempeh niku lho. Lumajang. Kula mlebu ten kene alas Lumajang. Enten tiyang sepuh awakmu lenggeng. Enten jolo niku nyentel. Tambange niki nemplek ten lemah. Ya iki lho sing diarani jolo pamungkas. Sopo ae ngangkat tambange iku gak kelar. Pancene mboten kiyat.
sing iso apa maneh gawa iku sing miliki. Lah kula tak buka tak blobosi menjero, iso. Lah jane wong dablek niku isoan kok ngoten lho. Iso. Inilah Majapahit. Pusaka Majapahit masih lengkap. Nggih. Ngoten niku mbah niku terus dawuh. Jala dijupu. Silih dijajar gawe jala. Wong kula niku iso jala. Dadak jala niku lho. Kula beber niku gak gelem minggu. Duduk sanggem mamule. Besok akhirnya zaman niki ana sing jamani, ana sing nyanggemi. Iki besok montor mulu Amerika, Jepang, Londo ditebar nganggo jala iki kaya iwak bader. Mulane dadi wong Indonesia gak usah ciri ati. Bah masih ana swara teroris wong gak ndek negara lha apa diwedeni. Bah ana swara ISIS. Nggih, wong atas e gak kaya ISIS rokok ae. Gak duwe negara lha apa diwedeni. Wali Songo ngislamno wong Indonesia, ngislamno wong tanah Jawa, ngislamno wong kafir tanpa perang. Mung syaraté loro, siji wibawa, nomor loro bertindak kasih sayang. Sakniki akeh arek nyelutak. Nggih, ngafir-ngafirno wong Islam niku nyelutak. Akeh arek nyelutak maneh sujud syukur hukume haram. Nggih ya. Hati-hati. Subhanallah. Kula critani. Gus pamer Gus nggih. Dadi niki pengalamane wong Indonesia niki lho ngoten. Nggih. Yo ono sing kaya Gus niki, rektor. Iki termasuk nisore bawahane anak kula. Sarjana ekonomi. Wis mung macem-macem. Lah kula niki dijak kali Mbah Kim rahmatullah alaih nang Segara Kidul. Mbah Kim dawuh wong kilek lek nang Segara Kidul ora oleh nggawa sesuatu sing rupane ijo. Senajan rupa satangan. Dilalap karo ombak Segara Kidul. Apa maneh nggawa sesuatu sing ngandung besi. Sabuk kula kula duduhaken. Sabuk kula ijo wae. Sae gedhe tapi gak ana duwite. Mendel mboten dawuh napa-napa. Nggih. Kanca-kanca niku padha nyabrang. Nggih, guyon-guyon. Kula niki kepingin demok banyune Segara Kidul mboten saged. Angger ajenge kula demok mundur, kula demok mundur, kula demok mundur. Akhire kula mular hadiah Fatihah dateng Eyang. Sinten? Retno Dumilah. Niku garwane Mbah Kiai Ageng Pamanahan. Kula maca Fatihah kali mular. Padha-padha wonge kok ndemok banyu ka oleh. Baru alon banyu niki. Kula damel wudu. Kali mular kula niki. Mari wudu. Kula mlampah. Kok banyu tambah mundur, ombak kaya gunung nduk kulon nggo etan nggo kidul. Malah kiai-kiai kata sing ngiting. C
Cuma kiai-kiai ini ku naik mancik, sikile niki dipasakan sikil kula. Kuatir kari. Mantuk kata sing cerita. Ibu lari-lari. Bojo kula ini kemalahan nuntutan. Ganggu Mekah, ganggu ndi, ganggu ndi. Apa sing sampean lakoni? Aku kudu melok. Sampean iki jare sekara kidul sampean sabrangi. Ombake nyise. Kapan aku dijarono? Jenenge kasih sayang. Lha saestu. Kiai-kiai kata sing mbokmu dateng sekara kidul. Kula masih ten Mekah tangane ya tak gandengi. Mboten tahu kula pisah kali bojo tak gandengi. Tibae kula jak mlampah diketing tiang-tiang. Ombak nyisih ngulon kula wasaken kaya ngwasna langit. Nyisih ngidul nyisih ngetan. Kula mlampah kali bojo kula kali kiai-kiai niku kurang lebih 3 kilo. Ombak nyisih. Gini ki sing kula aturaken ilmu kabeh ilmune Gusti. Pun bareng pun kira-kira 3 kilo ibu lare-lare kula kandhani. Pesene Raja Pat rahmatullah alaih. Iki gak tak terusno. Engko bek menawa awak-awakan iki terus kepethuk istanane Eyang Retno Dumilah dijak mampir. Aku ambek kon kerasan anakmu nek ndeleki nang endi. Inilah Majapahit. Tidak usah kecil hati orang Majapahit. Soale kiai sing mendem kaya kula niki yo akeh. Sedeng ada nggih. Kiai sing alim kaya Kiai Musyrik nggih akeh. Kiai sing intelek kaya Gus Musyaki niku nggih akeh. Nggih. Majapahit is netisism. Bahasa Londo mbuh cara Jawa niku. Niku mawon muga-muga kabeh kebanget kebagian ilmu sing manfaat ngaten nggih. Tadi kula niki Gus maca kitab niku koyok kiai mek koyok tok ngoten lho. Tapi gak duwe kitab blas niku ada sing muruk. Jadi maca kitab kaya kiai ingrehne gak sekolah gak ngaji kula mikirno jauh ke depan anak putu kula. Anak putu kula niki tak sekolah no kabeh. Anak kula sing sarjana niku wis 13. Bapak talah gak sekolah gak ngaji nek bapak nih. Sing penting anake dadi wong pinter kabeh. Allahumma amin. Iki sing kula derek jenengan. Kuatir anak kula kok katut kucluk gawe dalil. Niku mawon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal